gandeng warga masyarakat khususnya pemaniku karem sing diarani tontonan tradisi Mas. Dadi nek nyambut tekane tamu utawa andan ki kudu nganggo versi ketoprak. Ndika Kakang Kanthi Raja saprapta ndika Kakang. Pikantuk berkah pangestu panjenengan dalem widodo lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa bekti kula mugi kunjuk sinten. Kula tampi pangestu ndika tampi Kakang. Kula tampi mewasta kalih kula pun diwonten ing mustaka kula lebetaken jaja mugi dadosaken jimat paripih. Ngaturaken sembah. Sik to. Oh iya, kesusu wae kok. Nek wis ngarep rampung mengko terus banjure sing mburi. Oke. Kowe lho kok oke piye to kok? Lah nggih toprak modern oke. Kowe bocah saka ngendi? Banyuwangi? Lho, iki Aku sing ditekoki aku. Kula saking Ngawi. Ngawi tlatah ngendi? Ngawi Desa apa kuthane? kutha. Desane ngendi? Pitu. Oh, Kecamatan Pitu. kuwi jane desa Kuculuk apa desa sampe enek pitu Sidomulya apa? Desane Pitu kecamatan Pitu. Oh, Desa Pitu Kecamatan Pitu. Leres sinuwun Kowe anak etrah pidak pedaraan napa anak trah Dareng Kusuma utawa Ngawirya? Kula punika Trahing Kusuma Rembesing madu tendhaing Andana Warih. Oh. Dadi anak pangarsa. Leres inggih. Kuwi saka ngendi? Kraton Surakarta Hadiningrat. Pangarsa Praja Kraton Surakarta Hadiningrat. Leres sinten. Jenenge sapa? Wira Pengrawit. Walah, alah. Ngomong anake yoga. Anake tukang rebab rebab. turun pangarsa saka Surakarta kok. Tukang rebab kae mbok Abdi dalem. Jenenge bapakmu Wira Pengrawit. Leres inggih. Jenengmu dhewe sapa? Yuda Utama. Ganti neh wis. Sing burike bangsa menungsa. Kewan. Jangkrik tenan aku tak omong sik tak tapuk lambemu tenan kowe ngomalan. Sapa jenengmu le? Ngaturaken riyen, Bos. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun. Wo, kowe nek ngono kena tak tonton, tak tampa pangestuku tampan ana. Benjing-benjing mawon. Lho. Saiki Oh, tampan saiki. ana. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada ndamel ngicalaken penyakit mengi sinuwun. Wah, jan. Kula saking tlatah Banyuwangi. Oh, nek ngono kowe iki nonton ora ngerti karo Yudanegara. Mboten. Kowe iki adoh ratu cedak watu. Lah niku. Bener niku. Kula wong desa kesa-kesa. Apa tembunge? Lah iya, Adoh ratu cedak watu. oh saka desa. Saka desa. Desane ngendi le? Mriko Alas Purwa. Purwa niku tegese wiwitan dados wong pertama kali ning donya nggih kula niku. Lah kok kelancangan Wis to bene, ben rada dhuwur kancane. Adoh Sebrana lho iki Ponorogo kok Ponorogo lho ki. Ponorogo nggone sate ayam lho. Oh ya wedi. Dadi klebu sok klebu trah wong dhuwur apa wong asor? Dhuwur. Bapakmu Minak Jinggo. lho kok iso piye ta iki? Minak Jinggo. Minak Jinggo tahun piro lho? Tahun 1935. Alah. Minak Jinggo jaman Mojopet mengko kleres saiki umurmu ki lho pira kok? Kula tesik alhamdulillah niki tesik 31. 31 kelahiran karo Yuda temen ndi? Tuwek kula. Tuwek aku. Lahirmu tahun pira? goblok. Lahirmu tahun pira? 82. 82 aku 86 kok. Ya akeh aku to karo awakmu goblok apa piye kowe iki? Lho tapi tuwek aku gak akeh-akehan. 86 karo 82 ki lho akeh ndi? Akeh 86. Ya berarti tuwek aku goblok. Wah kowe. Iya to cah iki kok iso. Pokoke ngoten niku, Bos. Iya ya apane sing ngoten niku? Wis pokoke aku ngono kuwi pokoke. Lah, Kula saking tapi- Banyuwangi. Jenengan Kowe- badhe nyuwun apa? Santet kula tasik kalih ten dia. Kok iso Kok iso santet dodol ki? santet bareng ke rumah samu. Tapi sik mlempem Nang kena hujan. Ponorogo nggon reyok bareng ku. Oh, riok ta. Nggih, ngoten niku. Core ateng. Kepareng jumeneng mriki. Mboten usah, ngeten mawon. Lah ngapa? Pun sekecok ngeten mawon. Kon ngadeg bareng kok iso. Ngadeg kok. Aku cedak sinden wis ngadeket mau goblok kowe ora krasa apa piye kancane wis. Masih sikilmu lho Oh, dekno. kurang ngerti ya. Alhamdulillah saged sowan wonten Poman. Poman iki, Mas. Poman iki nggih. Dalemipun Ibu Sernier. alah. Sapa jenenge Suryati? Ibu Watini. Wah, Ibu Watini. Ibu Bu Watini, Dek. dalam pindah rangka omah, Mas. Pindah omah nggih. Pindah omah. Kena diarani wong syukuran. Tasakuran ngajeng wau pun diaturke lain sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adabila sadid mpun leres utawi mpun pas wong nek gelem syukur mesti ditambah nikmate nek kufur bakal nampi adab sing sangat pedih iki lho Dik. Sampeyan ya ngerti kalau ngoten iki. Loh pripun pondok 3 tahun Pondok endi? pondok bersalin ini masa
Pondok ki ya pondok Gontor barangnya 3 tahun. Kula nggih ngoten niku pokoke. Ya pondok, Mas. Pondok kula niku Tebu Ireng kula 3 tahun. Gontor niku gangsal tahun. Ngaji. Bakul bantal. Alah. Oh, yo ngaji goblok. Ngaji. Yo ngaji. Yo Tudohno nehmu tau ngaji kaya ngapa Yuda? Lho paling tidak awake dhewe sebagai wong muslim, sebagai wong Islam kudu ngerti to apa to jenenge tasakuran. Ya. Gedhekke rasa syukur ning pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa awit nikmat sing wis diparingake. Apa meneh sedhela meneh bakal awake dhewe ketiban wulan suci wulan Ramadan. Malah nyapo ora usah poso. Lho le. Ya. Kuwi kewajiban. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngomong apa bocah ki akeh. Ora tekan kowe nek dijak omongan ngene iki TPA ditokne kok. Sik to iki engko Yuda ki jam-jaman Mas ya. Jam-jaman niki nggih rada apik engko mburi mlotrok niki mangke. Iya tak tegese apa kuwi? Ya ayyuhalladzina amanu. He wong-wong kang padha iman. Hei, apa? Lah, aku jarene mbok kena. Aja mbok sauri. Lah kan ya iman, Dik, kowe. Aku wong iman banget aku kok. Hei, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wis tiba waktune poso. Tindakno poso ing wulan Ramadan kaya sing ditindakne wong-wong sadurunge awakmu. Kewajibane wong muslim. Kewajibane ngono. Ya, aku ya padha ae, aku sembarang ya tak lakoni, Dik. kowe poso ya Nan. Lah, aku ora tau nun sewu poso sesasi dengenane. Ora tau mokel, ora tau aku. Selama Ramadan kalau wingi 2016 ora mokel. Lah kok iso? Wong poso ae ora kon mokel jan. Wong poso ae ora poso. Tapi ora poso sing penting kan eling lan waspada. Lho eling lan waspada, eling ning omah duwe bojo waspada aja nganti konangan. Itu prinsip. Prinsip wong lanang-lanang iki lho, Dik. Tegese eling lan waspada ki awake dhewe bengi iki tasakuran seneng-seneng ning ya kudu eling. Sedulure dhewe sing sak sebagian perangan sing nang Ponorogo nembe nandang prihatin, nembe nandang musibah. Awake dhewe kudu melu prihatin. Nyapa melu prihatin saking ning Kalimantan karo anake diloki kucluk apa to iki. Tegese awake dhewe melu sedih. Lah wong sedih wong kene iki menghibur masyarakat dalah sedih kabeh nuwangi sapa seneng awakmu. Rugi lah bayar to goblok bocah iki kowe dijak omongan kok angel piye to? Ponorogo saperangan ki nampa apa ki musibah tanah longsor. Awake dhewe kudu melu prihatin, melu ndonga, sithik kayane awake dhewe disumbangne karo sedulur-sedulur. Nah, engko Cel. Bayaranmu tak longi kira-kira 1 juta kangge disumbang. Lah, iki termasuk apik, Dik. Iki termasuk memang mulia. Apik diengkolmu dalane welek malah mbok longi to. Yalane koyo ngene malah dilongi gitu. Wah, ora ukuran iki ketok iki. Wong jenenge dono weweh kok. Dono weweh ya awake dhewe iki wis duwe sing akeh iki dikene enggak apa-apa. Lah ngekeki akeh iki sementing lak kudune ikhlas. Lah awake dhewe ngekeki sithik ra ikhlas, bosono bos bensin Banyuwangi. Lah tapi yo masa prihatin wong saiki awakmu kudu ngerti dhewe akeh saperangan sedulur awake dhewe sing ikhlaske bandane nyumbangke kanggo para-para sing nandang apa kuwi prihatin. Contone sumbangan-sumbangan saiki yo akeh. Apa? Ana susu tante. Wah, munis-munis kuwi mesti sususan. Ya apa to ki? Apa tadi aku singkatan susu tante. Apa? Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Wah, ikhlas kudune. Enek meneh susu kuda liar. Wah, melayu mesti ngene kentul. Lho iki singkatan yo Nan kowe. Aku ra ero. Susu kuda liar ki sumbangan sukarela khusus dari lingkungan artis. Oh, contohnya awakmu Pak Dalang, Yogo Sinden ki lingkungan artis. Mau to, tetep diambil 1 juta. Betul, kuwi lho. Gua aja omong betal-betul kuwi iso 1000 luwih ngono lek ngomong. Terus enek-enek sing ketelu. Susu tante wis, susu kuda liar wis, sing ketelu enek. Apa, Dik? Susu kepenek. Lah iki suwenep kuwi lek kepenek iki, Dik. Piye to, Dik? Kuwi omong apa kok? Yo singkatan. Singkatane susu kepenek ki sumbangan sukarela khusus pegawai negeri. Walah PNS sing nyumbang disalurke kanggo nulung saperangan sedulur awake dhewe sing nampa musibah. Lah kula nuwun sewu bulimbo lah kula sumbangan mawon enjing ngoten enek dodok-dodok ning omah tok Mas Percil. Enjing kula sukani Magicom.
Wah, edan. Ora sombong aku iki jane. Wah, termasuk wong anu Bengi no bengi TV LED 24 in tak kene. Rodok bengi neh ngono kulkas. Mendina lho Dik ngono kuwi Dik. Enek mesine. Ora enek wong kuwi kerdus ae. Dadi ya sing penting ikhlas awake dhewe iki sing penting ikhlas. Lah nek ngomong masalah ikhlas keikhlasanmu jek kalah karo kewan. Kewan diengkulmu kuwi wae wong menungso kok kalah karo kewan iki lho. Kewan sing paling ikhlas enek. Apa? Wedhus. Wedhus ikhlas ning ndi to, Dik? Lah wedhus weruh nek pas idul kurban. Roh. Wedhus dienggo kurban. Sing nampa amale sapa? Sing ngorbanke. Tahu wedhus sing njaluk, aku bagai amale. Lho ora tahu ta? Berarti sing paling ikhlas wedhus. Klentu, Bos. Nak kula mboten wedhus. Nak kula niku malah sapi perah. Lah kok sapi perah ikhlas ya? Sapi wedok kek susune diperesi bendina ngono. Isuk peresi, sore peresi, bengi peresi tahu. Terus sapi muni, aku kok mbok peresi tok ora mbok rabi-rabi tahu muni ngono. Sapi perah iki bendina mbok peresi mosok digantung tok Dik. Rabinen tak omongi kowe. Kuwi penting lho, kowe lak ikhlas-ikhlasan ikhlas aku lak karo awakmu ora ana apa-apa. Yo ikhlas aku to. Lah kok iso? Lah saiki awakmu njajal tak coba keikhlasanmu. Ya oke. Dina Jumat, awakmu Jumatan. Ya. Mlaku jarak 100 meter. Delalah sapi muncul ngebyong tanduran. Kowe budal Jumatan apa ngurusi sapi? Ya tetep budal Jumatan Dek, kewajibane wong lanang ki tanduranmu entek tandurane tanggamu dibyong sapimu. Seneni kowe malah dosa. Maksudku bar salat terus mari ngono goleki sapi. Telat wis kadung entek tandurane. Gek nyapo lho sapi ucul yah ngono lho wong dina liyane ya. Ora ikhlas awak. Jajal kowe. Ya iso to nek aku. Ayo, umpamane saiki dina Jumat. Sapimu Jumatan. Alah. Aku sing Jumatan. Umpamane awakmu Jumatan. Terus sapimu ucul ngebyong wae tangga-tanggamu. Apa sing mbok lakoni Jajal? Aku tetep budal Jumatan. Sapimu nerai tandurane wong-wong tangga-tanggamu bosok wae. Sapine sapa? Sapimu. Aku pun duwe sapi kok. Lan pun duwe sapi kok. Duwemu apa to, Dik? Wedhus. Jangkrik ora omong ket mau kowe. Kancane takon kaya kowe. Tapi Mas, nggih menyelam sambil. Monggo nderekaken. Ora sik aku njajal kowe sik. Lho, monggo nderekaken. Jenengan coba napa saya bisa sekeh. Pesetan. Niki mangke wonten demi ta? Wonten. Ah, Demi kok diceluk rene wis enek aku wis muni. Ora sik kene. Kowe karo Demi kok ngremehne to? Kok ngremehne Demi iki penyanyi kondang suarane apik lho. Lah kuwi sing marahi sapa lara aku? Kowe marahi wong nyapa kok Demi iki jogete ngene. Sebabe apa? Mendino ngejek dele Dik ngene iki Dik. Alah. Mangsamu kowe. Wis mendino plek karo aku. Lah kowe lek aku nyepelene kowe iki ya penyanyi kondang Mas. Lah kondang pol Bos aku iki Bos. Lah aku ning jero ngene wis dikeki mik karo bapak kon nyanyi ae. Tenan aku iki. Wayah apa nek ngekeki mik lho? Mbok bengi-bengi pokoke peteng-peteng gone. Tapi nuwun sewu lek nyanyi niku sembarang nyanyian kula saged. Wong ngono ya. Contone nyanyian apa? Hah? Satu nada sayang. India. Niki orkestra sinten niki elek-elek niki? Lho piye to iki? Kuwi Kidung Manggala Mas sing Kidung Manggala. Saya tak critani ngene. Kidung Manggala sing rekaman lagu Titip Kangen. Nggih, betul. Sing nampung karo cepakanku Kahanan. Ora kowe lagu Kahanan. Kahananku iki karangane sapa? Pak Sun Gondrong. Pak Sun Gondrong. Lah, pemusike ya iki. Oh, iki ta Pak Sun. Rembulan Kasmaran, iki pemusike. Wah, tapi macake koyo ngene to, Dik. Ora yakin aku. Anu A, Mas. A. Wah, edan. A enggak ireng-ireng. Ora enggak ireng-ireng. Jenengan nggih saged nembang, Bos. Apa? Jenengan saged nembang dangdut. Lah, repasamu kok. Ya saiki dites saya keadaane. Mumpung enek deme nek aku ta. Iya. Ya monggo. Hey. Ho ho. Iye, iye. Ha. Lah nyapo lho terus li barang. Lah, api wae terusne to. Lho, jenengan gau. Iso Dik. Kurang cilik suara. Kurang cilik we. Oh, kurang dhuwur, kurang dhuwur. Mempesona. Ngono lho. Anggun, keduwuran Bas. Keduwuran Bas. Sapa ora kok Lah, tapi nuwun sewu kok ya iso ya ngene ya. Lho, Pak Sun kok serba bisa kok. Ndalang pinter, swara pinter, joget pinter. Aku no iso aku ngebetne BPKB aku serontok pinter. Coba saya petetan sih Mas ya. Siap. Petetan. Mangga. Tunjukkan nek kowe iso nembang, iso joget. Pelok barang Pak Dik. Pelok barang madhep rono Mas. Lah iya kok yoga anu kok kandhani iki lho. Pak Gono yoga terkenal. Petetan. Mpun Bos ngertos kula Bos. Ya kembang petetan. Wis ngerti.
Sun tandure oh yo ngeyel itu ya Kowe iki dicontoni kok cerewet ta. petetan ya kembang petetan kewek swara Banyuwangi Ewek. sun tandure pojok pertamanan Iya isa. ngono ta maksudnya sarung jagung abote kebacut tresno rewangi korban jiwa raga mlaku aduh bengger sulo ya kok iso ta nah dhewe Sae lah awakmu kok sembarang aku sembarang pokoknya duit tak nyanyi deh sesandingan agawe cancam rasaku tansah munggah gunung ora wegah apatone tansah sumanding mong tansah eling sarung jagung abote kebacut tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasa ning net net ning net net ning ya pra langit katon biru nono mega nono mendung langsung mbok saut. lintang kelap kelip Chandra Dewi katon ayu Suaramu kok iso malah lha ora kok dhuwurne kuwi angel angin seler terus. seler sembelir kaya hang lilir sampean ngenyak aku apa piye anjene suarane sampean dhuwur lho bos lek kono kuwi niki pedetan apa mboten ulan andung-andung napa pedetan pedetan ya pedetan. Pas nih. ya tak pas nih mosok dicocokne ning ngono antik yo beset no lambene Suaramu lho kancane karo gender lho. sepinten bos ngange apa bos pedetan apa bos ditake urung takei ping pira oke pancane kon tekor terus sampean ora pengendangi rak pengendang asli dari Banyuwangi Banyuwangi niki jadi sing ngendangi Demi rak bocah iki nggih niki heeh ngono kene aku wis nemblongi pirang-pirang dino emene lah rumah samu kok ya kaya bos ora usah dipotong ya iya iya masalah sing dengi ini ya iya iya Kowe iki kok kuwatir. jamane karo aku wedi Mas Modelmu kok kuwatir rek ngono lho ora nyar. kuwatir piye wong gamelane tak go mulih lho Dik tak utang pengendangku saya dadi tukang apa jenenge napa Bonang. Bonang. Wah, Mas Meri bonang nggih saged to Mas lho apik lho Bonang, yang bonang, bocah-bocahku lho cek iki nggih nggih ngene kok aku-akone kowe biyen sumarai aku ngono to kowe mboten iki semarai Pak Sun kabeh Dik aku mau melok nemu ngono Meri yo didadekke sepote tembang kangen lagune dhewe yo Siap. Pak Tutak awas hei selfie iya roke Mas sekejap yo sekejap yo sekejap yo sekejap yo cik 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 aku nate kondo sing aku tresno padamu aku wis ora liro yen kamu ra ono aku ning ngendi kowe ning kene lane ati kowe cek jegetan ya kondang dadi Ponorogo rak kondang jaranan nggih Nggih. dadi reok tulung aku ya ana reok jenenge reok Brantas ning Oke. tetep tinggalane saka Ponorogo duk Nggih, nalika Ratu Banterangin Nggih. kuwi ngelamar ning kutha Kediri Hmm. dadi lek jeneng sing diarani jaranan iki tetep tinggalan saka Ponorogo kuwi iso Mboten. joget jaranan nggih anu napa napa meneng sik Silvi meneng sik ya nggih kula riyen mer dadi ya tak dudung ya iso ya percaya Edan percil kok iso ae lah. Njukan apa malih bos monggo mumpung teng mriki kula Nantang lho kowe iso. Sesek, aku tolong sampean ajari sing ka lho Mas Banyuwangi lan ka lho. Piti-pitian ki lho. sampean pengen piti-pitian Heeh. ya tak ajari ning kono ning jero Kene ae. Kene ae. nyapa Sampean kan tukang penari mbiyen to? Lah, Mbiyen Banyuwangi. penari kan? piti-pitian Heeh. Ngene. Warana. anu Pak De slendro Pak De kula ajari nggih sekedap mawon Iya Ya iya. ono contoh. ini lho iki jenenge duduk pitik neh Apa? iki ngono minti Loh, Cilik Ganti. berarti. cilik cilik. sampeyan iki minti Dek lah pojok kae jenenge mentok Oh. ngawur iki kok Ngenyek kowe iki ngenyek kowe. lah piye ta Dek ya ya ini lho sampeyan ya Heeh. Ya ya. petetan iya kembyang petetan sun
tanduring pojok pertemanan. Alah kisanen to Silvi ngono wi. Ya calo rek Maju ngene ngene. yo ngene petetan yo kembyang petetan tanduring pojok pertemanan. Isa. Jajal, heeh. Iki piye? Tangane piye? Tangane. Masuk dek kayak gini. Apane? Urung barang mosak masuk. Ngene. Ini. Heeh. Sudah. Nah, Gak usah gemik, gak usah gemik. mikir tak gawakne. Sorry bos ya, sorry. Iya. Sorry-nya apa to kok wong. Rada ndek. Oh, kenden. Nah, iki mundur. Masuk. Bercilingnya apa to mesti ngono wi kok iso. Iki kok tak jajal kabeh, Dik. Ya. Petetan yo kembyang petetan. Lho, Dek. Bop. Dek, iki ketoke suwiwine dol. Piye to kowe iki? Suwiwine Lah dol. iso minti iso murat marit iki piye to? Ngene lho dolan to. Petetan. Aja sik dolan sik. Yo kembyang petetan. Ngono lah kok iso teker ngene iki piye to? Mbah iki tangane wis. Tangane karo Tangane sing sirahe. obah ora ndase sing ngene-ngene iki ora kok. Ya, Dek. Oh, mau masuk nang kok. Cil kok umek-umek to. Lah piye wancane carane yo ngene lho, Angkat. Bos. Iki. Sing mburi diangkat sithik masuk. Petetan yo kembyang petetan. Bos. Niki sindene jenengan niki wayahe ngelasne, Dek. Iki ketoke belajar setruk kok. Diaturke ya tembang kangen nggih. Tembang kangen nggih. Nah. Kok iso ora ngene? Utawa rembulan kasmaran ya kena apik. Wah. Nggih. Daeng Pak. Ya. Keloke barang maka. Ganti sik ben nuansane ben ora Banyuwangi ya, Mas. Nggih. Sampean akrab banget, Mas. Nggih, semrap. Sampean kenal karo penyanyi Jawa Timur. Walah, Sotik uka-uka. Enggak no, Sotik niku kepanggih kula niku ndredeg Bos, wangsul biasane. Sotik nggih ngoten niku. Brutin kalapa. Lah ketemu aku nangis, Dik. Mlayu Dek mesti. Wandra. Apa neh Wandra sing anyar, bocah anyaran iki opo aneh kuwi. Tenan. Kocok mlayu ki gese nyapa? Suaramu apik. Ora kuwi, Dek. Lah nyapa? Aku kan tau gendeng biyen, dadi wedi Dek. Alah. Aku ra piye aku tau. Mas Demi Jatri munggah panggung, Yuk, maka. sok. Gawe ketoprak tetep. Oh, stop, Pak. Ya, maka. Lah. Tepuk tangan untuk Mas Demi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Pagi opo malam mong kacamatamu peteng. Sik to kowe. Iki wis isu iki. Heeh. Sik Mas. Wong sing urung kenal sampean ngaku-ngaku kenal, aja direwes dhisik. Nggih. Oh, tadi aja direwes. Aja digatek. Aja digatekke. Mas Demi asli dari Banyuwangi. Nggih. Nek penggemar penjenengan niku telatah Tulungagung, Trenggalek, Ponorogo nganti tekan sak ngulon, Mas. Nggih, kesul. Ngoten nggih Mas nggih. Niku awal mula dados penyanyi pripun Mas? Nggih Mas. Kali Jagongan. Oh, nggih. Ketara nggih. Nggih awale nggih ngoten niku. Awale pripun? Awale dari jalan ke terminal nggih ngoten niku, Pun. Dados pengamen Mas. Nggih. Men cah kere kok mbiyen kuwi. Bercelingnya apa to melok nyaut-nyaut to. Cil, biyen apa? Napa?
Biyen apa? Wong kere. Lho biyen cobane terminal lho bos aku lek ra njaluk rokok aku apa iso ngrokok deh. Gayamu ki lho kok iso. Aku wis apa eneke lah omong aku. Sik rame ta. Nyapa? Asli ngono ya. Alah wong apa kuwi delon selerekane akeh dige nyimpen apa? Utilan. Wadah apa kuwi? Utilan. Ngenyekmu. Wis sajake teko saikanmu kok kaya piye ngono. Anak buah kecil nek karo wong kowe. wis enek wong Banyuwangi aku lek wis aku tok. Nyapa nyeluk kuwi barang lho nyapa. Dek termasuk apa nek kowe? Ya sak ngisorku no Dik lah suarane kok ya. Uruh dhewe Mas Demi rada rono, Mas Demi rada rono. Nggih, nggih, nggih. Cek, kene cek. Kalau Ngalah. Kowe gentirono kowe. Apa? Pripun, Bos? Jane ngono ku ya Mas sini ya. Alah nggih ngoten niku Bos, mula mboten Dadi nutup-nutup. sing mari nembang ya kowe. Nggih kula. Lah sing marai kacamataan araku sapa to, Bos? Ngono ya Mas ya. berarti suarane apik kowe ya, Cil. Ya aku elek no Dik wis disedot dheke ya. Dadi asline ngono ku ya Mas. Nggih, wis to mboten usah dibuka teng mriki mboten kecoh nggih kula. Lah bercil lho. Main sing apik aja anu. Rumangsamu anak buahmu lho piye kok iso. Ngono. Nyepelek. Siap bos, siap bos. Sampe daleme karo Mas Demi iki ngendi Nek? Nggih celak. Celak. Niku wingking kula mbiyen kandang pitik terus dinggeni. Ngenyek. Sampean kenal to karo Percil? Mboten kenal. Lho, jangkrik. Iya kok ora kenal diengkolmu iki. Ora kenal. Lah mbiyen sing biasa ngene kae karo aku. Kapan ora tau ngono. Nyapa awakmu? lho? Biyen kowe nyapa? Ngene. Nyapa wi? Ya biasa Dik ngene. Arek dhewe. Lah saiki? Saiki ngene no. Ya alhamdulillah wis gelem salat kowe. Apa pindah galon luwih gedhi glokoke enak. Galon dhewe. Mas Demi Nggih, Pak Dalang. diaturke tembang ya Mas sing penak. Sembarang. Nggih. Monggo derakan. Jaya Monggo, tatanan to Demi aja kok ado ngono salaman sik. Diatur. Dicium tangan tok lho. Lah, Kok nyium tangan kowe lho kok Cek. Selerekan tok iki opo. Rumah Iki nggo gaya anakmu ning omah kena gawe nyimpen lemper. Iya. Nadane Mas, nadane. Nada. Lek Iki iki ngeten, nek pun Mas Demi niku berarti tembange nganggo alat musik. Ya. Dadi Nggih. wayang niku tontonan perawan dipadukan mawon saged. Saged. Tapi Nggih. tidak meninggalkan klasike warang Klasik diatur. leres. Jadi saniki kula pengin ora grimingan bae lagune nih kok. Apa to kuwi? Apa iku, Cik? Lah ya kowe lho Apa, Cik? wong pinter kok. Istimewa. Apa iku? Istimewa to, Bos? Oh, istimewa. no. Istimewa. Nadane. Saiki sik tak jajal sik. Percil dhisik. Wis sik, Cil. Lah kok terek no kene musuh aku. Leh, Cil. Kene. Wani pora kowe iki lho. Tak genane kene. Nembangmu ekspresimu kuat no. Karo Demi apik ndi? Nadane Mas. Aja nganti kalah, Cil. Ora. Maju to, maju. Bar kowe nyuara dhek mesti wedi, Mas. Lah terek. Kowe iki nyapo lho teko kene barang lho nyapo. Percil iki lho. Jane piye? Aku elek ngono. Nadane Mas. Mademu kok rono ya nek penonton. Madhep rene lho Enek sing ditonton. duwe lho, enek sing duwe. Lah jare anak buahmu. Sopo sing ngomong tak tapukane lambene kowe? Enek sing duwe lho, Dik. Wonge trek. Terek apa malah pringas-pringis ngetokne busine sing nayang kuwi kowe. Ngenyek. Nek ngono kowe rawani jane ya Mas Demi. Ajal Mas Demi. Lek musuh dagelan mesti ki susah. Jajal kowe, jajal. Bisa ora? Jane. Terusno. Kowe lho sope wis metu lho, wah lho. Metu lho. Terus metu sapi lho. Nah, ndang kowe ha ping pindho pecel teko. Nah, terus. Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Ilate nyapa to, Cil? Lambene kok nek klakere to, Dik? Eh? Iso ngek-ngek nek klakere. Suara apik padane swara. Terus nih. Percili jawane ya tumeri kalah swara dadi. Kalah wis. Iya nyapu lho ngejak dhek bareng iki nyapu. Wis enak aku yo wis cukup kowe. Kal ya. Kau membuatku jatuh cinta, memukau tingkah lakumu.
bila ngene kula garap dari pengendange asli versi Banyuwangi. Banyuwangi. Cil, Nggih apik pripun? ora? Sae, Bos. Sing iki apik apa ora Demi, Bang? Lho lak Demi standar musiknya sing sae. Ya padha karo nyetel kaset ngono ae, Bos. Demi apik lho suarane iki meng melengking kok. Melengking Ya apik. lek suarane ya ngono kuwi standarte Demi suarane melengking. Isone melengking ki apa, Dik? Sebabe Sering nguntal kodok. Dadi dhek iki karo bapakku kan rada bermusuhan, Dek. Ngono lho maksudnya iki. Dari percaya dan sentimen karo Demi. sentimen percil. Lha wis ana wong Banyuwangi ning kene nyapu ngejak Banyuwangi neh liyane akeh kowe. Ae Kowe iki dhewe. jane karo Demi iki dulur apa? Mboten dulur kula niku namung rencang, Bos. Wow. Dadi lak umpamane remi ora nek bature dhek tak jak. Kudu togel barang ngono ya wis tak jak. Kanca maksiat. Robor ini? Lah nyapa to Bos sing apik-apik enak cilik-cilik engko wedi tok malah. Iki suarane. Lah iki ra apik. ya anak buahmu dudu to? Mboten sanes niki. Niki babu kula niki. Lho. Ndoro bayi babuku Dek iki, Dek. Sak ngisorku. Kowe iki anak buah percaya. Nyek. Sinten? Kakmu. Sopo ngomong? Apa? Balenono? Ora. Ora. Ora muni aku. Sing jarene babu apa? Lah kowe Sopo? ora ngomong apa-apa. Terus lek Dek Silvi mang apa minti, aku nggo kono mentok-mentok mata. Kapok ora kowe? Kapok ora kowe? Ayo, kene. Sombong-sombong, Sombongmu. cilik mekiti. Aku dimatak-matakne lho goblok. Ya lawanan. Kudu wani ta wong lanang. Wani jangkulmu delon tangane sak cagak PLN. Karo wong wedok kok jireh murah Apa? umum Oh, ngono. Cagak PL, njau digibeng kon. Ora wis purane ngono nesu to. Aku ora Wani ora kowe? ora. Tak warai. Karo goblok kowe karo wedok lho ingah-ingi kaya. Mana? Malang krek. Sikil begagah. Mlaku etek. Nesune iki ndi? Nesune ndi kok. Baik lho. Oh alah prop-prop. Walah prop. Rumangsane dikira wedi bah aku meneng. Dipikir wedi aku meneng. Larang brambang timbang lombok, Nduk. Larang wong lanang timbangane wong wedok, Nduk, rungokno. Wis ora mageri, nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe duit awakmu kuwi. Ya, Dek ya. Ya. Rada ana Cil kowe iki. Hayamu apa? Ayamu prop. Kaya ayu-ayu dhewe. Ayu dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho, piye to jangkrik? Wong iki ben wedi ngono lho. Lah raiku kaya tungkae dhek kok. Ben wedi. Mandak raiku kaya tungkakmu seneng kowe. Gayamu tok. Gayamu Kaya ayu-ayu dhewe. Ayu dhewe. Paling pangananmu apa? Pangananmu apa? Soto. Sop kuwi njaluk kuwi lho dikeki lho kowe. Bakso Bakso notok. notok kowe bakso cilik-cilik kowe tukumu. Aku ki lho. Damen Ruk lho, Dik. Kuwi sapi lho, Dik. ben wedi wong. Rungokno. Aku lho pangan aku damen kowe rungokno kowe damen. Hayamu apa? Fermentasi. Serandale gua ngidul. Bakale awake dhewe kumpul, Dik. Serandale gua ngulon. Bakale awake dhewe kelakon. Pak towati sandalan Kuat moto, kuat ati gronjalan. Hayamu apa? Kaya Gayamu. pinter-pinter Kaya dhewe. pinter-pinter dhewe. Rupamu ayu. Rupamu ayu aku seneng. Aduh. Anu rupamu ayu aku ra seneng. Alah, paling ngombemu apa? Ngombemu notok apa, Nduk? Es teh. Kopi Kopi. seprit yang njaluk dalange kowe. Nah, aku ki lho. Peceren. Lho enak lho, Dik. Wis mangan damen ngombe peceren kowe iki jare Wonge ben wedi. manganku damen ngombeku peceren rungokno kowe ta. Prop. Prop. Atik kaya ngono. Ate kowe. kaya ngono peno. Agustus Januari. Putus gak putus hari ini, Dik. Alah, dunia tidak selebar. Katok kolor, Dik. Alah. Daun kelor. kelor, Dik. Kembang klepu. Anu hilang 1000 dapat mbokmu. Piye Dik? Lali aku. Lali Lah aku. itu bagian kok gawe. Hilang 1000 dapat 1. Hilang 1000 dapat 1. Kowe kok meneng ae ndak kok wedi kok. Lho, Alah, sik wedi iki wae. ben ngomong dhisik, totok-totok nang cangkemmu. Dik aku dicangkemne neh. Dik. Aja wedi, Cek. Alah. Gayamu apa? Gayamu apa to? Dodok. Nah, dikira aku wedi. Dikira aku wedi aku iki gila. Ah, Lego wedi. sepiro bantere playumu? Sik banter playune jet. Sepiro kandele kulitmu? Kandel kulite tank. Kenalno sapa ta aku iki? Ya aku iki lho Tasrip. Sarip goblok. Sarip. Sapa tadi jeneng? Sarip wis. Sarip. Tasrip kok. Ah, Wis, lek munggah cor wis. Wis. Tuku tahu kabeh pitu. Jaluk. lho le. Parian lho, parian. Apa kowe? Jaluk.
tuku tahu kabeh 7 raimu koyo asu. Apa? Ayo, Dik. Dik. Ayo, Dik. Dik. Dek tangane kaya ngene Dek. Agustus, Dik. Agustus matamu. Ayo, ndang pamit. Kancane. Ayo, Dik. Kembang klepu, Dik. Goblok dia kolmu bocor iki. Iki lho aku dibatek goblok. Bukan iki lho Langsung sikatan dia Agustus Januari. Ora Agustus. Ayo ngadep rene. Ayo njaluk sepuro, Mbok kira wong lanang semena-mena koyo ngono, Aku wong wedok kon ben apa meletek teko watu, Ayo, kon ben lahir teko ndi lah, teko wong wedok. Jangkrik menengahe bocah iki aku ngene. Aku yo wedi lho, Dik. Goblok. Dik. Ayo. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ambekane angel aja kaya ngono piye. Munia, bisa. Cara brok ngesakne. Munia. Alah. Ora apa-apa aku mbok kaya ning ngono. Ora apa-apa lara tenan ora apa-apa. Maksudnya ben kita jantan lho. Mas. Jangan dengkulmu macrat. Gerajakan ya. Diaturke Mas Demi lenggar rumiyin. Gerajakan Mas Demi lenggah. Rumiyin nggih. Ha. Gerajakan diaturke engko Mas Demi meneh. Nah. Iso jogete. Napa? Tak jajal sik kowe. Ora usah, ora langsung. Kok dijajal piye? Lho probor ini wis iso kok mbok Apa iso jajal. joget, Dek? Lho. Ngenyekmu. Ngenyak iki lho muridku. Iki pinter joget iki. Dek. Jone krungu gamelan sit apa ki rebab dicentelne joget e Oh ya, turunan gendeng berarti nang. Oh iyalah, medele rada gedhi Dek iki Dek. Ya, gerajakan Mas monggo. Ya. Sampean roh hang ingsun angen. Ya. Napa to, Bas? Hang isun angen. Niku to, Bas? Ya iso ta kowe? Mboten saged. Ya mong Ambirika. Rasa ngawasi aku madhep rono ta? Hang isun angen. ya mong Saiki kene sing ngono. Lho Bas ya. Apal pora wewe. Rapal aku rapal ana penciptane lho, Dik. Jajalan Mas ya. Sun angen-angen to, Musiknya Bas? siap. Musik siap. Siap. Anu, Tapi napa Pak niki? ganti ngelali. Ngelali napa istimewa? Istimewa. Istimewa, Lah istimewa kedhe wonten setrine, Bas. Oh, oke. Kanggo anu kanggo. Dek, sing iki gelem dem. Iki bobot aja bobot aja. Terserah awakmu, pilihno sing ndi gak apa. Pemen catelu iki Devi. Lagi wani iki no, Dek. Nanda. Silvi Nanda karo Warek iki. Kan. Karo gendok Wiwin. Gendok Wiwin, background Dek. Background-e Penari latar. Bas, aku sing ndi, Bas? Aku sing ndi? Kowe digawe apa celek ning kene iki rapati kanthi lho. Bagi penari latar lho, narimu ning latare wong-wong ngono lho. Jangkrik melatar wong-wong terus padane. Demi di tengah. Lah, Ngene. siap. Aku sing cilik lho, Dek. Alah. Apa tuh iki kok? Walah ngejaluk sitok ora ulah. Dadi rumange ditata Mas ya. Iki rak jenenge kolaborasi. Nggih. Gabungan dengan penyanyi. Oh. Jogete lho. Nadane Mas. Anu, istimewa. C. C nggawe Mas WC dadine. Lah, WC. Jajose gripingane Mas. Jogete padha. Ya, maka. Yo penyanyi ini background-nya nyawang penyanyi no, Mbak. Jel meluku aja geleng-geleng. Walah. wis enggak lho. Oke, monggo. Yuk. Mesti berjelir ruwet dhewe mesti. Musiknya omong ono cara Jangkrik cah iso. Ngisi-ngisine aku wong ngembanyangi. Antarane tipis dan kandel kudu roh ya. Iki dadi tipis yang kandele lek Mas Demi ki nyanyi, kene aja kandel-kandel dadi enggak ketutupan. Oke, Bro? Ayo wis, Set aku wis kenal cacake apa urung? Semerap. Heeh. Lah iki Penny. Pengendang iki apik apa ora? Mary to. Oh. Pengendangnya Ndoro bayi lho, Bas iki, Bas. Oh. Iki Mary, iki Deta. Sulinge siapa sulinge? No, iki lho iki ra rabi-rabinya. Ya, dadi istimewa kok Mas. Ayo, kandel tipisnya ya. Tuh. Mate bacut ke goro-goro kan